Ibu-ibu subur, mbak-mbak subur dibalengi sarung tok meteng. Ya harus meteng. Dia di kebunna sarung enggak? Dilala sarung anak. Ya, nggih. Ana sing ngentum barang ya. Nggih lho, mlendung 9 bulan jenengan. Nggih niku saking makmur suburen jenengan ya Allah, gawe dadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumil qiyamah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Amma ba'd, hadratal muhtaram wal mukarram, para alim ulama, para kiai alladzina hum warasatul anbiya, wonten ing Grumbul Sempor nggih, Kedung Benda, Kecamatan Kemangkon, Kabupaten Purbalingga, Jawa Tengah. Ingkang tansah kula hormati kula muliaken ngarsanipun para kiai ulama, para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah kula muliaken wonten ing Sempor. Sanggening para guru ngaji, guru TPQ, imam masjid, imam mushola, sedaya para pimpinan jamaah Yasin Tahlil, ibu-ibu jamaah Yasin Tahlil, grup rebana, penerbang, pilot ingkang tansah kula hormati saking mriki mawon, saking Sempor mawon. Ayu-ayu kabeh ya. Perawan kabeh. Alhamdulillah. Ingkang tansah kula hormati, namine napa Bu? Grupe napa? Al-Hasil Istiqomah. Ingkang tedahaken muga-muga tambah barokah, tambah sehate, tambah sobare, tambah slamete. Allahumma. Ingkang tansah kula hormati para sesepuh pini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur pangembating praja pandam pandeming kawula dasi Pak Purwono, dalah sedaya perangkatipun, sedaya perangkat, semua perangkat, seluruh perangkat dan seperangkat alat sholat dibayar sah. Sip. Mempelai berdua Mbak Yuliantika Putri binti Pak Sutiman Ibu Kastiem kalian Mas Zaki Fangkihul Nizar bin Bobo Agus Salim Ibu Siti Khamimah saking Bumiayu. Ingkang tansah kula hormati dan yang berbahagia insyaallah keluarganya sakinah mawaddah rahmah dan barokah, enggal-enggal pinaringan golek kencana kang isa tata jalma, wujudipun keturunan ingkang saleh salihah, ingkang alim ingkang alimah. Allahumma. Lan sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdin nahdiyat, keluarga besar Masjid Ar-Rahman ingkang mangkin jenengan dipun suwuni sareng-sareng lantaran 1 ziyadah doa, nomor 2 ziyadah biaya. Kan ngaten? 1 ziyadah doa tambah tonga, nomor 2 ziyadah biaya tambah biaya kagem pembangunan Masjid Ar-Rahman RT 1 RW 8 Dusun 3 Grumbul Kebanggan, Desa Kedung Benda. Siji ziyadah doa tambahin tonga, nomor 2 ziyadah biaya tambahin biaya. Mereka nimbangun masjid orang nganggo untu tapi nganggo duit. Siji sing penting kepengin disit, nyong kepengin di masjid, kepengin dulu. Nomor 2 adalah semangatnya, nomor 3 lantaran tonga, nomor 4 adalah lantaran sarang-sarang, lantaran ya kayak wong mangkat kaji. Mas nyong lapain mangkat kaji sarane kepriwe? Sarane ya daftar. Sarane
daftar lah duitnya kepriwe penting daftar disit akeh wong duwe duit tapi orang mangkat gaji-gaji mereka orang daftar mulane siji kepengin disit wong nek ora kepengin mobil ya ora tuku mobil wong nek ora kepengin mangkat gaji mbok miliaran kaya ngapa ya ora mangkat gaji wong ora duwe siji kepengin, nomor 2 adalah wujudin daftar, nomor 3 adalah nabung priyatin. Nyatane akeh cerita pemulung wong ora duwe tukang becak sekalipun nyatane ceritane mangkat gaji mergane apa? Siji holindunga temenanan lantaran karep. Nomor 2 adalah gelem priyatin kumpul nabung nyatane yang mangkat gaji dipanggil karo Gusti Allah. Muga-muga kula jenengan ndang nyusul dipanggil karo Gusti. Ya iya berarti ya mangkat gaji Mekah Madinah Allahumma kanthi sareng-sareng alhamdulillahi rabbil salawat salam tercurah dumateng kasariro Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pak Bu ingkang ketuan-tuan tu syafaatipun milai dunya dumugi benjang wonten yaumil qiyamah Allahumma kersanipun hajate pasutiman langkung berkahi datang masyarakat sembordung benda sarang-sarang kita dipun sarang-sarang wiwiti dipun awali kanthi waosan sholawat tak ambil saking kitab Durratul Fawaid karangan Umidah atau Mbah Nyai Haji Sa'adah meranggen Al-Futuhiyah Suburan meranggen Demak ben kita sedaya terutama ibu-ibu tansah niru jejak lampahipun Mbah Nyai Umi Sa'adah Allahumma hasil istiqomah. Aku juga masih punya perasaan sama seperti dirimu. Ingin cinta, ingin kasih, sama juga seperti angger kondang dutan apal, angger kon salawatan menang kabeh. Sing imbang ibu nggih, sing imbang solawatan ya sing mempeng dangdut ya terserah jenengan wong hidup ya butuh hibur. Nah, tapi kecekel dunai ya kecekel akhirat. Allahumma sing penting orang maksiat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Nyebut ing Allah ingsun ngawiti alhamdulillah syukur ing Gusti rahmat lan salam katur jangan Nabi sarta keluarga sahabat Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad ya
mulya tugase nyembah marang bendara supaya selamat lan bahagia. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Wajib percaya pangeran siji miji tak ana kang nyekutoni Nabi Muhammad iku rasule wajib dikoko kabeh dawuhe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Wajib percaya pangeran siji miji tak ana kang nyekutoni Nabi Muhammad iku rasule wajib dikuku kabeh dawuhe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Walhamdulillahi rabbil Alhamdulillah. Pak Sutiman mengamalkan dawuhe Kanjeng Nabi, mengamalkan dawuhe para kiai. Memang nang kemangkon nang dung benda, terutama sempor, nggih, ya sempor ya. Sempor pancen sing ngarane bareng kesusu terburu-buru pancen ana kalane apik, ana kalane ora apik. Ana wong lanang ribut buru-buru age-age mangkat maring puskesmas mergane nembe bojone arep babaran. Saking gipyak-gipyak ribute wadul maring sustere ribut geger moer kabeh diwatuli. Adulah bojoku babaran, ternyata nganti tekan puskesmas tambah pusing mergane bojone ketinggalan nang omah. Saking kesusu terburu-buru nganti sing arep babaran sidane sapa. Sing wadon jebule cembule kae sinang omah ngatang-ngatang. Wong nyatane arep babaran, saking gupruke, saking terburu-buru, saking kesusu nganti sing wadon ketinggalan nang omah. Pokok barang kesusu, barang terburu-buru aja digebuk rata. Ana kalane apik, ana kalane ora apik.
Contoh sing ora apik ya kayak mau. Gara-gara kesusu, terburu-buru, pikirannya buyar, kan pikirannya bubar. Terus maning barang kesusu sing ora apik, contohnya apa? Contoh, siki nang masyarakat baik, ya. Ibu selek kepengin mangan daging, selek kepengin mangan brutu, selek kepengin mangan cewiwi, selek kepengin mangan pupu. Ini pas selek kepengin mangan ayam. Pancen nek jenengan kulon jenengan zaman rin pengin mangan ayam, nek ora bada ora. Nek ora meh ayam meh arep mati mriyang ora. Ora bae, ora bae. Ora bae. Nah, Rin. Contoh, jenengan jari inayu pada mangan ayam. Oke, ayam disembelih, ayame dewek. Disembelih krana Allah, disebut asmane Allah, bismillahirrahmanirrahim, sholawat, jenengan maca sholawat, jenengan nyembelih ayam tel gulune meh pedhot, nyatane khulkum wa mari dalane ambekan karo dalane pangan, dua rongga ini terpotong dengan bagus. Nyembelih bener atas nama Allah, terpotong secara syariat bener antara khulukum dalane ambekan karo mari dalane pangan, ayam tersebut terpotong dengan bagus. Tapi ayam digeletakna brok megap-megap sengep-sengep, lagi ngetokna getih, lagi ngetokna nyawa, lagi ngetokna nyawane si ayam pating klubrak. Ayam esi anget, ayam esi anak ambekan asa, ayam esi rada setidik obah, gandeng jenengan kesusu ora kanti, terburu-buru cekel cekere dilebok namaring ember isine banyu panas. Tapi kan ustak sembelih mas, ya. Tapi ayam esi anak ambekane darai urung metu ngutur dengan sempurna. Akibatnya apa? Hati-hati, ayam esi anak ambekane tandane esi anak nyawane urung mati dengan sempurna. Dicekel cekere diblebok namaring ember isine banyu panas. Matine ayam itu bukan mati sempurna karena disembelih, tapi matine karena kecemplung banyu dadine batang. Wis kaya gue tambane apa? Tambane getih urung mandur sempurna, akhirnya ngecembeng nang jero daginge ayam, hasilnya bukti cacak wisuh, kemudian dicuci bersih kayak apa? Gawene kentaki, digoreng sreng. Apa yang terjadi? Jabane kriugure kepenak enak, tapi barang cokot daging kenang balunge esi ngecembeng getih. Mangan getih lagi-lagi hukume haram. Salahnya kita utuh saleh ayame, nek saleh ayame namanya najis yang dimaafkan. Contohnya apa? Jenengan nyembelih bener, getih mandur dengan benar, matine sempurna. Wonten mengko daginge esiana getih setitik rong titik telung titik. Niku adalah najis yang dimaafkan, najis yang dimakfu. Tapi hal ini bukan saleh ayam, tapi saleh kulon jenengan sing terburu-buru ora kanti kepengin mangan ingkung, kepengin mangan ayam. Salahnya siapa? Salah kita. Kenapa? Ora kanti ayam esi rada ana nyawane, esi obah ora kanti cekel-cekere lebokna banyu, terburu-buru sing ora apik. Nomor 2, terburu-buru dalam sholat. Ibu sholat niku nek dewekan paling banter pirang menit bu? 2 menit. 2 menit sholat niku. Tenang saja. Dung benda nek sholatnya banter-banteran, tenang baik. Masulin anak kalane banter, anak kalane alun-alun, mergane sing sholate banter nang dung benda, anak sanate, anak jalur ilmune. Sampai siapa? Sampai kepada Ibnu Abbas. Ibnu Abbas dalam jenengan sholate banter, ya. Kenang apa? Eling-eling jawaban Ibnu Abbas. Aku sholate banter-banter, mergane apa? Ketika aku sholat, ngapa aku sholatnya agak cepet tak rambungaken, sholatnya banter-banter mergane apa? Setan nembe arep nggoda, jebule setan nembe siap-siap nembe arep nggoda, cempuleke sholatku wis rampung. Tapi tulung nang dung benda aja digebuk rata. Memang Ibnu Abbas sholatnya banter, tapi
tapi rukun salate terjaga, bacaane terjaga, Fatihah bagus, sujude tuma nina, salate walaupun banter-banter Ibnu Abbas, tapi ketika Allahu Akbar banterlah, tapi wusul datang Allah, Allahu Akbar, Allah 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 Allah. Nek kulun jenengan kan boten banter merga mikirin dunya, Allahu Akbar kumbahane urung garing kemerata kudang, aduh ayo gabae mikirin numpak odong-odong ngaku dewek ya, langsung ana contone. Allahu Akbar cepet numpak odong-odong mangkat ngaji, numpak odong-odong mbok ketinggalan mbok keri, sembayar larang-larang kok. Nah, langsung ana contone iki, Pak. Jajal. Walaupun salate banter lah Ibnu Abbas tetap terjaga bacaane Fatihah. Fatihah niku dalam rukun salat, Bu. Wajib hukumnya, mulane jeneng tanglet. Asulin nggih. Kula niki dereng ngapal suratan pendek. Terus lah kula niki mau ngapal mung Fatihah, tapi kula kepengin salat pripun Masulin? Salatlah jenengan mau ngapal Fatihah tok. Rakaat pertama Fatihah, waladhdallin amin Fatihah maning, ora masalah. Fatihah tok sanane salat ndak masalah, nggih. Karena Fatihah itu hukumnya wajib. Terus Mas lah kula niki dadi makmum kepriwe? Ibu makmumin apa? Maghrib, isya, subuh. Mbah Kiai nalikane ngimami Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim, nalikane maghrib isya subuh imame maca Fatihah, ibune meneng mendengarkan nyimak Allahu Akbar, imame Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Yaumiddin, ibune nyimak meneng nyimak umik-umik nyimak. Mbah Kiai waladhdallin amin. Mbah Kiai maca suratan liyane ibune nembe maca Fatihah waladhdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ibune nembe alhamdulillahirabbil alamin. Tapi aja seru-seru mbok nyanyi imame. Nyanyi imam cukup jenengan ngucap krungu nang kupinge dewek alhamdulillah malikum min mertolin. Nanti nggih niku Fatihah tetep jenengan baca, tapi setelah imame maca Fatihah. Ngaten nggih Bu nggih. Lah, ibu gara-gara selek ora kanthi kepengin mangkat ngaji numpak odong-odong. Jarane kepengin ora kanthi numpak odong-odong, ibu sembayang zuhur dibanter-banterna. Selek tanggane nyamper, ayo yo cepet ki mangkat ngaji ki selek mangkat odong-odong tinggal kawus. Kan kaya ning tinggal kawus rito, oh kanane uli gede bagan pikirane, kene lagi sholat, aduh warna-warna mikiri wong mangkat numpak odong-odong. Aduh lah, iya kepriwe iki? Aduh lah, kadung sembayang, aduh lah, kepriwe iki? Apa yang terjadi? Salat meh rampung. Tapi ngapunten salatnya meh rampung. Gari rakaat terakhir, gari salame, ora rakaat gari salame. Assalamualaikum. Sing kudune assalamualaikum. Tapi karena selek kepengin mangkat numpak odong, selek kepengin mangkat nang ngarep dek. Ya, ngarep dewek, kuwatir mbok nemburi dewek ana wit gedangan. Ibune ayo. Sing kudune sempurna bacaane, sempurna rukun salate, mereka disereg-sereg, dicepet-cepet dan cepet rampung. Sing kudune bacane tepat assalamualaikum, tapi mung assalamualaikum. Ya kayak ibu-ibu saking seringnya salam ngantek pegel ilate. Sing kudune assalamualaikum dadi assalamualaikum. Malah ana sing mikum. Ya. Mikum. Malah ana sing kum iki tok. Kum. Nah, wonten sing kaya niku Bu, saking pegel dela salam. Kum, salam. Kan enek kum mrene dhewe jawabe salam.
Apa maksudnya lho? Sing kudune assalamualaikum warahmatullah. Ibune karena seret-seret mangkat ngaji cepet-cepet di cepet-cepet. Malah dadine assalamualaikum warahmatullah. Salam, salam. Berarti hilang apa nih Bu? Mung alif tok, tapi jenengan cepet-cepet rampung niku cara kitab Kifayatul Akhyar Imam Taqiyuddin Abu Bakar Al-Hasan menyebutkan bisa jadi sholat kulon jenengan niku batal gara-gara apa? Nopo rusak di dalam rukun sholate. Salam pertama hukume wajib, watene salam kedua sunnah. Rusak salam pertama ya pada rukun salate rusak. Mulane sing alon-alon walaupun banter Bu ya ana sanate, tapi ana sanate lah Ibnu Abbas walaupun salate banter terjaga bacaane, terjaga rukun salate, terjaga segalane walaupun salate nopo kecepatane banter. Lah kula jenengan nyong ora bae Mas kaya Ibnu Abbas ora bae. Nah, walaupun kita niru Ibnu Abbas mung banter ya kaya ibune waya-waya wingi Ramadan nang Kemangkun ki padha ndritir nang WA. Ayo, endi masjid Rika sing paling cepet? Traweh. 23 rakaat sing kira-kira 20 menit rampung. Akhire ibune mangkat ngulat musala sing paling cepet sembayange. 23 rakaat digawe 20 menit ya Allah. Maghrib apa dipangan? Kolak budin, teh, kopi, wah masalah apa kabeh dipangan. Gembus, muntul, ganyong, bisono, gembili, plok kabeh. Persiapan mangkat mangko traweh arti genjot 23 rakaat 20 menit ya Allah. Begitu ngisa rampung ngisa traweh jongkong jongking pledang pleding jongkong jongking pledang pleding rampung traweh gumo kabeh. Polang kaling metu kabeh Kang. Banter-banter Fatihah kepriwe? Sujude kepriwe? Rukune kepriwe? Ya nggih, Bu nggih. Salat apa mung banter-banteran? Salat apa menikmati nyembah datang Allah? Lendi. Intine salat apa? Ngrasakna kepanggih karo Gusti Allah. Lah kepanggih kok cepet-cepet. Kepanggih kok buru-buru amat. Lagi ketemu karo sing disenengi bekar pe suwe-suwe. Ya kan kayaknya ya kayak nyong ya iya. Uli ngenteni kawit jam 12. Nggih Bu nggih, saking kepengin ketemu karo sing cintai anggelang-anggelangan karo kipas-kipas panas be dilakoni salat datang Allah. Ketemu karo sing gawe bumi gawe langit cepet. Anu kepriwe maksude? Nggih napa nggih? Ibu lagi ketemu karo anak ado kang mudik kana Bali maring mangkon aja bali dijana nyompe sinya pengen nyawang kowe kan malah gandoli aja beli sing esuk maneh kena supaya esuk ya. Esuk tak gawe nami ayam kawin apa sing ora ketemu karo sing dicintai sing disenengi pe karepe ketemu sing suwe-su lah niki kebanggi karo Gusti Allah karepe buru-buru amat pe ora buru-buru nggih napa nggih. Maksudnya adalah bacaannya kepriwe, rukun sholatnya rusak apa ora, jenggang-jeng beledang-beledingnya kepriwe, niku secara syariate, secara tori, sapa hakikate, lah panggih karo sing disenengi nang dunya, lah nggih ketemu karo anak sing wis nang kana lagi bali ngene pe aja disit bali ya bapak kasih kangen, ibu esi kangen, sing disenengi malah sing kudune sing suwe, niki nggih nggih. Lah niki apalagi panggih karo Gusti Allah niku secara hakikate, secara syariate rukun salate bagaimana, tumaknina apa orang gini nggih. Pramila anak kalane banter ya anak apike, anak kalane banter ya anak ora apike. Terus sing apik apa masulin sing lagi dilakoni kali Pak Sutiman. Nopo ada 5 hal sesuatu terburu-buru sing disunahkan karo Kanjeng Nabi. Memang anak kalane buru-buru ora apik ya, buru-buru ora bagus iya, tapi anak kalane buru-buru juga bagus. Jadi niki ngaji imbang-imbang. Bagus sing 5 niku napa mawon masulin? Nomor 1, nomor 1, nomor pertama nomor 1 adalah it'amud dhaif, enggal jamu makanan minuman semampu kita kepada dhaif napa niku kepada dhaif para tamu. Mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Sapa wonge iman Allah lan dina akhir hendaklah dia memuliakan tamu-tamune semampu kita.
semampu kit mulane anak suku kupu lunggu. Kupu cara menerimane. Lunggu posisi duduknya. Suku ya suguhane. Enak teh. Anak banyu setrum, ya. Banyu kulkas sih, banyu setrum. Ya anak roti barang ya roti. Wong abang ya rasa stroberi lah. Roti. Ndarani Bu, niki dalam rangka bakso timan karo panitia mriki sempor napa it'amun dhaif menyegerakan menjamu makanan minuman hidangan kepada para tamu niku tamu niku teka nggawa barokah balik nggawa dosane sing duwe umah dibuang nang tangan dalan diguak nang tangan dicecer-ceceraken nang dalan niki tamu niku nggawa barokah bali ning nggawa dosane sing duwe omah mulane perlu penting niki dari Kanjeng Nabi. Nomor 1 it'amun dhaif menyegerakan jamu makanan minuman mampu kita kepada para tamu. Nomor 2 wa qada uddaini enggal-enggal nglunasi wis setahun rong tahun ditagih jere ndarani nantang gelut ora ditagih anu ya angleng-anglengan ujar-ujare sing arane utang ora nang akhirat ditagih mbok. Ya, mending nang dunya ditagih daripada nang akhirat ditagih. Naudzubillahi min. Nang akhirat ditagih priwar nyaur, ya coba. Ora liyane ya ngamal diwahna. Walaupun utang ya sunah Kanjeng Nabi. Utang ya sunah Kanjeng Nabi, Bu. Jadi utang kuwi sunah Kanjeng Nabi ya masulin. Iya, utang niku sunah Kanjeng Nabi. Nggih. Muka ya nengku iya, dadi jenengan ngasuk nek mangkat menggolet utangan, ki bahasane sing halus, pangapunten Pak Gedhe kula niki badhe nglampahi sunah Kanjeng Nabi. Napa sih arep badhe nikah mboten? Badhe napa? Badhe nyambet. Badhe nyili duit badhe utang. Oke, utang memang sunah Kanjeng Nabi, tapi jangan lupa aja mung enake tok. Buru-buru nglunasi utang selagi kita mampu. Sekalipun urung mampu mbok yo nyicil, sekalipun urung mampu nyicil mbok yo paring kabar aja ngleng-nglengan jare disaure ngenteni men mun kelalen sisan. Utang niku lha coba nggih, utange nrecel tapi malah dadi tukaran. Mulane niki nomor 2 adalah wa qada uddaini, enggal-enggal nglunasi utang, ora utang duit tok. Utang omong. Mulane Quran memperingatkan wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadda illa ayyasha Allah. Kulon jeneng dadi wong aja gegagan, yo ngesuk mangan ngaji ya yo. Oke, siap. Ya yo mangan ngaji ya. Iya, oke. Iya, oke. Kaya ngerti tinang esuk kagungane Gusti Allah. Katakan insya. Nomor 2 enggal-enggal nglunasi utang. Mas, lah nek nadar hukumnya pripun? Boleh. Tapi nek nadar kaitane karo kurban ana sesuatu perlu diketahui. Perlu. Ibu misalnya jenengan nadar kayak bulan ngesuk niki bulan besar. Ya Allah, kula misal ibu duwe utang nadar datang Allah. Ya Allah, kula kapanane anake kula mentas, anake kula niku lulus SMA, anake kula niku nilainya apik, ranking minimal ya ranking 5. Gusti, kula bakal apa? Tapi misalnya jenengan nadar korban nang wulan Zulhijjah bulan besar ngesuk tawatan ngemben tahun lusa, Bu, teling-eling. Boleh nadar korban, boleh. Tapi gara-gara nadarin jenengan korban dadi rubah hukum. Maksudnya kepriwe? Kayak niki, secara umum nang dung benda, korban itu hukumnya sunnah. Selagi kita mampu, monggo urung mampu ya kepriwe carane. Urung di situ ora apa-apa. Korban secara umum hukumnya sunnah. Tapi apabila ketumpangan nadarin jenengan, korban dadi wajib. Wajib gara-gara nadarin jenengan. Nomor 2, mangan daging korbannya dewek hukumnya sunnah. Apa Kanjeng Nabi mengajarkan? Mengajarkan Kanjeng Nabi berangkat sholat Idul Adha perut dalam keadaan kosong. Beda karo Idul Fitri. Idul Fitri Kanjeng Nabi sholat Idul Fitri, Kanjeng Nabi posisinya ba'da subuh sampun cara kene ya medang-medang krihin. Sarapan niku terlalu gede, medang-medang dahar kurma. Sing penting kenang go nelesi
kerong kong kenang nggo nelesi tenggorokan kenang nggo nelesi niki. Nah, atau makan 3 kurma. Ya gandeng nang dung benda ora tukul kurma monggo nganggo gandul. Bolet ngarat telur apa-apa. Ya, bolet budin dibakar mangan telu tuli bareg ya. Lah ya, niku kurma 3 atau ibune nopo ngopi medang ngeteh nyusuk ngaten nggih berangkat. Idul Fitri, Idul Adha, njeng Nabi batas subuh mboten ndar napa-napa Bu, perut dalam keadaan kosong. Karena yang diinginkan Kanjeng Nabi adalah pertama kali mangke kondur saking masjid, kondur saking salat Idul Adha adalah daging korban dewek. Berarti njeng Nabi mengajarkan dahar makan korban sendi. Mundut nopo? Bagian nopo? Bagian wedhus sing paling gampang diambil, matenge paling cepet. Nopo? Ati wedhus dibedel, pundut atine cuci bersih, dibakar. Niku sunahe Kanjeng Nabi, sunahe Kanjeng Nabi. Berarti nopo? Makan daging korbane dewek hukumnya ngikuti ajarane Kanjeng, asalkan tidak lebih dari 1/3 hewan kurban tersebut punya milik yang berkorban. Ngaten nggih. Tapi apabila itu korban dari hasil nadar, misalnya kula nadar umpamane ya Allah kapanane kula napa-napa kula niki bakale nadar bakale napa berkorban, titi wancine kula berkorban nyaur nadar utang omonge kula, saya sama sekali hukumnya tidak boleh secuil pun nyicipi nadar korban dari hasil nadar kulo. Mergane daging korban niku mutlak milik orang lain dan mutlak utange kulo diberikan kepada orang lain. Masulin nggih. Lan jenengan ngomongnya keri nyoya kadung wingi mangan daging korban dewek entong 3 piring. 3 piring jenengan kan orang mungkin 3 piring sing langsung 3 piring boten, maksud 3 piring niku segane sepiring lah paling dagingnya paling pirang blindi kan ngaten. Oh tam enak. Pripun iki Mas? Itu nadari kula kepripun wong jenengan ngomongnya keri kon kepripun masulin apa nyong kudu nglunasi nadar maning nyembelih maning mboten perlu. Tapi nek jenengan ngesukar korban mali, monggo. Korban tiap tahun punya uang, punya rezeki, monggo. Kita kan kadang salah paham. Pak ora korban, lho wingi bewis kon korban maning. Tiap tahun berkorban punya rezeki monggo. Sing seumur hidup sekali adalah akikah. Lah kalau korban tiap tahun punya rezeki monggo. Nggih. Sing akikah, saya diakikah wong tua sepisan nalikane bayi, sekarang sudah ndak boleh, sudah tidak perlu lagi. Lah kula mboten misale. Lah niku hubungane akikah. Akikah itu urusane wong tua nggo anake. Nyong rasa mikir ngeka awake dewek ndak mikir. Mergane apa? Nyong mikir engko ngeka anak-anak kula nanti. Ya mbok kapan? Ya mulane ya. Sing mikiri kekai kula wong tuane kula. Terserah kekai yang ngono ora yang ngono. Kerok wong tuane kula. Lah kula ora mikir nyong keka burung bakar usah mikir. Karena kulon mangke punya kewajiban ngeka anak-anak kulo mangke urusane kulo datang anak-anak kulo keka itu sepisan gue selawase seumur hidup. Tapi nek korban jenengan punya korban tiap tahun punya rezeki tiap tahun korban monggo sapi dalam bentuk saset apa sih masako roiko sapi sih. Nah korban wedhus korban sapi masulin lah nek korban ayam ngarap pitu baru apa-apa. Korban ayam Bu, jenengan nek dereng mampu berkemampuan untuk korban wedhus, silakan jenengan nyembelih ayam. Oh berarti mlebune korban ayam? Bukan, ayam bukan hewan korban. Ayam dudu hewan korban. Maksudnya masulin nopo? Maksudnya kayak niki Bu, kenapa jenengan dianjurkan oleh para kiai, para ulama. Nalikane korban, nalikane Idul Adha 10, 11, 12, 13 hari tasyrik, jenengan nyembelih ayam seduwene. Nek bisa, nek anak, nek gelem. Silakan nyembelih ayam agar apa? 1 ikut khidmat di dalam Idul Adha. Nomor 2 adalah jenengan ikut dalam rangka latihan simulasi berkorban tetap melakukan penyembelihan. Nomor 3 niki sing penting nopo? Ngilangi arep-arep diwehi nang panitia. Soale akeh cerita nalikane malam takbir Idul Adha, ya Allah pada mbeduli pring gawe sindik sate.
Malam takbir pada betuli grogol perune begawe nopo sunduk sate gawe tusuk sate. Asik nyate, asik wedus, asik nyate. Pesta ya pesta. Malam takbir. Begitu hari H jenengan salat Idul Adha tekan duhur tiang lengang-leng dinteni dening orang ngene-ngene panitiane ya. Tekan ngasar dening ora gudul-gudul ngene apa ora gudul ngene panitiane ya. Ala paling mengko magrib tali ana 2 kilo 3 kilo lumayan. Lah tekan magrib ora teka-teka, tekan ngisa ora nampak. Ya paling ya mungkin dina ngesuk kan ana 3 dina maning. Ya kan batang dina nggih Bu. Hari H 11 12 3 lah sehari tasyrik boleh jenengan nyembelih. Tur panitia dieling-eling apabila nang dung benda hari H hari hanya ana wong nyembelih korban ya. Hari kedua dibagi. Hari kedua nyembelih dibagi, hari ketiga nyembelih dibagi, hari keempat nyembelih dibagi. Tapi aja ngasih melangkah di hari keempat. H1, H2, H3, 4 hari. Lebih dari 4 hari ini, tapi kan mesti disembelih garim bagine. Iya memang garim bagine. Tapi kalau dibagi sekalipun garim bagi di hari ke, berarti nopo? 11, 14 itu sudah bukan hewan kurban lagi. Itu dihukumi sodakoan biasa. Bagi kudu rampung di 4 hari ini. Orang kena lebih dari 4 hari. Sekalipun mungkarim bagi. Sekalipun mungkarim bagi. Kalau karena lebih dari 4 hari ini sekalipun karim bagi. Sudah dihukumi bukan korban lagi. Tapi dihukumi sodakoan biasa. Jadi yang namanya nyembelih. Misalnya ibu ini dereng masulin kulo tesi kurang 500.000. Untuk wedus ya mengko hari kedua. Boleh? Boleh. Kan di hari tasyrik. Urung mampu. Yang kok di hari ketiga burung mampu hari H, hari pertama, hari kedua, hari ketiga di 4 H, hari 10, 11, 12, 13, tapi tidak boleh di 14 Ini sudah bukan hari tasyrik. Bagi sekalipun bagi tidak boleh di hari ke-14 Kenapa? Sudah bukan lagi di suasana korban, tapi kalau dibagi di 14 hari, iya tapi dihukumi sodakoan biasa. Nggih niki hukum alon-alon nggih. Nah, ibu misalnya lah kadung mas nyomangan ngaro 3 piring wingi. Lah caranya beripun? Apa kudu nyembelih maning go nadar, nyembelih maning go korban ndak masalah. Tapi untuk nadar maning ndak perlu. Caranya beripun? Dieling-eling baik. Wong kan mangan daging ora mungkin 2 kilo 3 kilo. Ya paling kur pirang cuwil, 2 cuwil 3 cuwil. Tapi kan manten cerempeng. Ya seorang mungkin lah mangan 2 kilo 3 kilo secara 2 dina 3 dinas lah. Tetep nah anak batas-batas Deling-eling taruhlah kata langsung taruhlah kata 2 kilo. Jenengan 2 kilo daging wedhus sing jenengan dahar dieling-eling 2 kilo ya. Terus ngarah-ngarah apike ngarah selamete 2 kilo ya. Takon maring bakul daging sekilo regane pira? Taruhlah kata sekilone regane 90.000 berarti 2 kilo 180.000. Ngarah aman. Berarti 180.000 jenengan tembung datang Allah Gusti kula nyempurnakan nadare gula. Kala wingi karena kula dereng ngertos niki kula nyempurnakan nadare gula. Arto niku jenengan sebut datang nyunaken datang Allah kemudian jenengan paringaken datang sing berhak nampa arto sodakoan yatim piatu atau jandane sing janda ora mampu janda nom-nom sing di ya ya Mbah fakir miskin doa ngeten nggih niki alon-alon perubahan hukum terjadi gara-gara omongnya kulon jenengan gini nggih alon satu adalah it'amud dhaif menyegerakan menjamu makan minuman kepada poro tamu. Nomor 2 adalah nopo? Nomor 2 waqatu udaini enggal-enggal nglunasi utang ditagih dunya akhir nembung utang ya sunai Kanjeng Nabi cepet-cepet age-age selagi kita mampu ayo nang dunya dirambung juga nyaur utang sunai Kanjeng aja karepe sing kepenake tok nggih aja karepe nganggone tok nyaure bulet. Sing nomor 3 adalah nopo yang lagi dilakukan oleh Pak Sutiman. Nopo niku watazwijul binti menyegerakan menikahkan anak perempuan. Menyegerakan menikahkan anak perempuan. Anak lanang waton katon juwet. Wong tua punya kewajiban dijagung anak grok karepe jane kepriwe karepe. Ngalor ngidul rontang rantung runtang runtung
pada maring alun-alun Purbalingga beboncengan, pada jagongan jembatan Linggamas pada jagongan, disambar anakku watun ngana maring Linggamas jagongan, sore-sore pada jagongan pada motoran berduaan boncengan, melayu 40 sing lawan lanang gawa motor, sing watun nang buri melayu 20 sing lanang nang arep sing watun nang buri sing watun ngerti digawa 20 cekelan pundake sing lanang. Melayu 40 cekel dadane sing lanang. Melayu 80 cekel wetenge sing lanang. Melayu 120 cekel kunci kontak motor dipateni. Ya ya, nggih. Mulane Pak Sutiman punya kewajiban jane karepe kepriwe. Jane karepe apa bocah wis pada senenge, pada juwete sayu nglakoni sunah Kanjeng Nabi. Kesuwen nggo ngapa dosa tok. Sayu pada mangkat lantaran bebo jawan wadazwijul binti menyegerakan nikahakan anak perempuan apabila wis ketemu jodoh ayu zaujahu ida adroka nikahakan anak waton nek wis nemu jodoh. Kulo dereng nikah merkane urung nemu jodoh. Paham? Nggih, mergane urung ketemu jodoh. Jeneng rasa ribut mergane apa? Rasa merebut perantu Tuhan. Perkara jodoh mati rezeki rangan rana sing ngerti. Tugas saya mung nyuwun dateng Gusti Allah ya Allah paringi. Ya ora pala pilih. Pala pilih penting. Mas Ulin pala pilih. Loh, justru kon kudu pilih-pilih. Jangan ora pala pilih, kudu pilih-pilih. Tapi rasa keduren. Pala pilih sing kepriwe? Agamane. Mergane mengko nyung duwe bojo-bojo wadon ya minangka dadi sawah. Sawah sing dolan nang petani, sawah sing ana banyune ya, Pak. Sawah garing sing nggo ngapa bleduk sisan. Sawah sing ana banyune ditandure wujude keturunan mencetak anak sing soleh solihah. Indruke pewis apik anake dia muga-muga tambah apik biru abaakum tabirukum abnaukum. Apike wong tuane mudhun maring anak-anake. Wong tuane ora apik anake keluperan mandan ora apike. Mergane apa? Biru abaakum tabirukum abnaukum. Wong tuane kampret anake kalong, wong tuane nyopet anake. Ora do kang wong tu, wateke sipate ora do kang wong tu. Wane ngaten nggih Bu nggih. Pala pilih wajib pala pilih. Kanjeng Nabi mengajarkan apa? Dinuha agamane. Yang pertama adalah jamaluha ayune. Sareng ngoten yang gantenge. Mulai bojo, glowing kok urusan keri. Glowing sikil 500.000 glowing. 1 juta glowing banget. 2 juta ora keton sisan. Saking glowingnya. Lho nggih, mbak-mbak nang Kemangkon sikil kan glowing kabeh. Lah sing ora glowing kabeh. Tapi kan sikile polang. Temenan cok ya Allah iki wong wadon ayu temen ya Kemangkon nang liwat jembatan Linggamas dlidir wong wadon ayu temen Kang. Aduh pipine putih, bathuke putih, sikile koreng tok. Ayu Mari ngalas ya. Hebat. Niku butuh perawatan ya penting. Jamaluha maluha bandane nasabuha turunane. Nomor 3, nomor 4 adalah dinuha agamane. 4 ini 1 adalah jamaluha ayu gandenge rupane. Nomor 2 kenapa panjenengan ngendika perkara jamaluhane dulu mereka nenggo semangat bebo Jawan walaupun jamalu kena digawe ayu gandeng kena digawe tapi nggo semangate wong lakoni. Nomor 2 adalah maluha bandane nggo sanggung ibadah. Nomor 3 adalah nasabuha turunane bobot bibit bebete. Nomor 4 adalah dinuha. Nomor 5 nih ulinuha. Nah 5 ki apa ulinuha? Orang-orang yang berakal. Ulinuha itu artinya orang-orang yang berakal. Tulisannya lah niki pas ULINN mboten dipisah gandeng. ULINNUHA li ulinuha orang-orang yang berakal. Allahumma. Sing nomor pira? 3 watazwijul binti. Nomor 3 menyegerakan nikahkan anak wadon. Nomor 4 watajhizul mayyit menyegerakan nguburakan jenazah, ngrumati jenazah sing patang perkara. 1 nyuceni
mensucikan, memandikan. Nomor 2 adalah mengkafankan. Nomor 3 adalah mensolatkan. Nomor 4 adalah mengebumikan, mengkuburkan. Cepet-cepet ake-ake sunai Kanjeng Nabi. Nomor 5 nih adalah nomor 5 nih adalah at-taubah minadz-dzambi. Buru-buru cepet-cepet kulun jenengan nyuwun ngapura dateng Gusti Allah. Mergane orang ngerti dina ngesuk siki ngaji mengko mati alhamdulillah, daripada siki remian kemudian judi-judi baru mati mengenaskan. Bareng ngaji mati, bar salat mati, bareng lakoni barang apik mati alhamdulillah. Tegese top rek nopo, tek rekore adalah nopo, rekor adalah nopo kulun track record, track kulun jenengan mlakune niku rekaman jejake adalah bar lagi nembe nglakoni barang apik, nembe perkara Gusti Allah. Manusia akan dimatikan sesuai dengan kebiasaannya. Insyaallah kebiasaan sholawatan, kebiasaan tahlil, kebiasaan sholat, insyaallah mati kulun jenengan nalikane sujud, nalikane sholawat, nalikane sholat nyembah datang Gusti Allah. Allahumma ya robbal. Niki ugi monggo katuran keluarga besar Masjid Ar-Rahman Grumbul Kebanggan Desa Dung Benda belaturi kita sholawatan sesarengan Pak tenggulurin karena kulo sing perintah ya pikir kian endingin ya Bu ya. Ya wong aja ya ora gawe duit lah. Ya malah iya. Ya. Mas, Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله على النبي سيدنا محمد أجمعين. صلى الله على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Nabi Muhammad sifat-sifate pun boten wonten cacat-cacate, sae akhlake lan martabate, tiang kang muji terang repote, sebab wajahe ketinggal jelas kados rembulan tanggal 15, wateke sabar mangae ikhlas teng tiang miskin piyambake welas. Sallallahu ala nabi sayyidina Muhammad alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi sahbihi ajma'in. مدح محمد وابا بكر صديق خير صديق صديق سيد الخلفاء، نرجو من فضل المولى أنعم لنا بشفاء. مولاي صل وسلم حبيبك المصطفى، سلم يا ربي على نبيك المجتبى، سلم يا ربي على نبيك
Mujtaba al-Bashirun Nadhir wa Sirajul Munir al-Bashirun Nadhir wa Sirajul Munir Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi sallallahu alaihi al-Bashirun Nadhir wa Sirajul Munir al-Bashirun Nadhir wa Sirajul Munir Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi sallallahu alaihi ya Rasulullah salam salamun alaik Allah Allah ya Rafi asadi wal karam atfat ayati radal alamin Allah Allah ya uhayl al-judi wal karami ya Rasulullah salam salamun alaik ya Rafi asadi wal karami adbat ya jirat al-alamin Allah Allah ya uhayl al-judi wal karami gampang kapucuk nafsu angkara ing pepaese kebiyaring donya iri lan mere suki tangga mula atine pengelandis kok ayo satulur jong lalekake wajib ngaji sapranatane go ngandelake iman tauhid bagus sango mulya mati ya Rasulullah salamun alaik Allah Allah ya Rabbi asadi wal karami adbat ya jirat al-alamin Allah Allah ya uhayl al-judi wal karami uripe ayem maromong sa'aman tunungi rasa tanda yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran ya Rasulullah salamun alaik Allah Allah ya Rabbi asadi wal karami adbat ya jirat al-alamin Allah Allah ya uhayl al-judi wal karami Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli alaihi ud'uni astajib lakum sapandonga dijabah karo Gusti nggih Bu nggih cuma kita kadangkala teng daleme kiai Pak Kiai kula nyuwun amalan ben ngapa
ben rezekine gampang. Yo wakingae diwaca, salat duhane diwaca. Oke. Pak Kiai napa kula niki duwe bojo cerewete ngungkuli 17 desa. Niku pripun ngadepi bojo cerewet Pak Kiai? Ya nek bojomu cerewet ngomel, tanganmu gegem karo batin. Sing diwaca napa Pak Kiai? Sumembuk munamyun fahum la yarjiun. Pak Kiai apa kula niki lagi seneng karo wong wadon, sing lanang lagi seneng karo wadon, wadon seneng karo sing lanang. Pripun Pak Kiai? Nyati waca. Napa sing diwaca? Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'du alayya wa'tuni muslimin. Engko sing wadon pripun? I love you. Apa lapor? Aja diapal nela ya. Luput sampai ya. Iya, dereng kepeduk. Lah, perkara bojo, perkara rezeki, perkara apapun Quran solusinya. Meriang Quran solusinya. Perkara zakat, perkara bagi waris Quran solusinya. Nangkon hukum-hukum sepekadah sing diterangaken kalian Gusti, dijabaraken kalian Kanjeng Nabi, sing diteruskan oleh para ulama, para kiai. Nggih. Contoh kaya niki. Mas, kekah niku hukume napa? Jenengan mampu ngekah monggo, urung ya urung ora apa-apa. Kullu ghulamin murtahanun bingakikotihi. Setiap bayi sing lahir niku dalam keadaan tergade. Karena tergade, mula nih butuh ditebus, ya butuh ditebus. Nek mampu tebus, ora ya ora apa-apa. Carane nebus, tutbau anu yauma sab'ihi, nyembelih hewan akikah pedhos nang umur 7 dinane bayi. Niku dawuh Kanjeng Nabi. Misalnya niki mangke Mas Zaki duwe putra, Zuria putu Kang Pak Sutiman. Adan niku 7 dina ana mampu rezeki ana ngeka langsung monggo. Tapi misalnya ngatan ya Allah Mas, ana duit nggo babaran wis alhamdulillah. Kon dadakan mikiri keka-keka segala rupa. Wong ana duit biaya nggo persalinan bojoku anakku syukur luar biasa. Niku pripun manggan nek dereng wonten rezeki nang umur 7 dina. Ibu bapak yang belum mampu umur 7 dina ada keringanan. Mengko cara Sayyid Sabik menerangkan, beliau menerangkan ibu-ibu sing dereng mampu ngeka bocah nang umur 7 dina kelahiran, nanti nang umur 14 dina kelahiran. Afdole urung mampu 14 dinane nang umur 21 dinane. Urung mampu 21 dinane jawabannya rosan deleng tanggalan. Kapanpun boleh, boleh. 7 dina, 7 dina, 21 dina. 7 dina. Tapi len jenenge nang 7 dinane uli awe jeneng. 7 dina awe jeneng urung ngomong kayak kongkowan kayak ora masalah. Tapi sing jenengi bocah umur 7 dina langsung aja sembarangan. Ini aran sing apik, aran sing bagus. Ayu hasina ismahu, nama adalah doa. Ora kabeh-kabeh nama Quran kena nggo jeneng bocah. Ndak semua di dalam Quran kena nggo jeneng bocah. Nang Quran ana tembung Firaun, maksudnya anak jenenge Firaun. Ya ora lah. Cari nama datang Kiai. Pak Kiai, anake kula dijenengi sapa? Anake kula diparingi asma sinten? Lho nggih. Niam karo ni'am artinya beda. Mulane wonten darun ni'am, wonten darun niam. Kalau niam itu artinya wong turu. Berarti nek darun niam, masjid kok dijenengi darun niam itu berarti masjidnya wong turu. Tapi mboten darun niam tapi darun niam. Napa? Beda mung coret durcat. Artinya wis beda. Nggih. Niku ha karo kha artine beda. Niki mulane napa wong Jawa niku, wong Arab niku, wong Jawa karo beda arti. Karo beda. Karo pada tulisannya keleng, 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 keleng. Tulisannya pada baik. Keleng, keleng, nek keleng desa. Nek keleng gaman ireng deteng keleng. Niku gaman pusaka keleng, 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 keleng. Bedane karo tulisannya pada tapi penyebutannya beda karo
Beda arti Bu. Niki apalagi bahasa Arab. Beda coren dul mak cedidik wis beda arti. Mulane jenenge bocah bahasa Arab takon karo ramake Pak Kiai, anake kula jenenge sapa? Kula nate takon karo bocah, Dek, namamu siapa? Nama saya Tony Mas. Sopo? Tony. Tony dari mana? Saya dari Jakarta. Tony ya. Oh, namanya bagus Tony. Bagus sekali Mas. Kata ayah saya namanya diambil dari Al-Quran. Goleti Quran. Tony enggak ada. Akhirnya kula tanglet sing dina yang mana ada Tony. Itu sih kalau Mas Ulin baca Quran ada kalimat Tony. Yang mana? A'udzubillahi minasyaitonir. Tony. Lha nira kabeh-kabeh nama yang di Quran kena nggo jeneng bocah. Jeneng takon karo para kiai. Cara Kanjeng Nabi nama sing apik, namane Nabi karo Rasul. Nomor 2 ana tembung Muhammad atau Ahmad. Nomor 3 wujude napa? Abdul utawa Abdullah. Mas Ulin menurut taking bunti saking Quran. Liulin nuha artinya orang-orang yang berakal. Orang-orang yang berakal. Mulane dalang ulin nuha niku secara niku wagu. Dalang niku ya kudune jenenge sing Jawa-Jawa. Ya. Mbah Gino, Mbah Jono, Mbah Gito. Kan apik jenenge model Jawa. Dalang kok dalang ulinuha. Ora pantes-pantesan. Ora pantes Pak, terus jeneng kok jeneng Arab kok dadi dalang ora ki dalang ulinuha. Ngaten niku mboten pantes. Ya memang kula mboten trai dalang niku kula anake dalang ya mungkin dijenengi sapa? Warmud apa sapa. Sing model Jawa ya niku. Kula kan mboten trah dalang, trah kiai. Trah guru ngaji mulane dalang tapi sing dadi kiai sing dadi Allahumma nggih kula dadi dalang ora pantes-pantes ya ora pika-pika juga mung seneng kula modale mung seneng modale cinta mahabbah datang Kanjeng Sunan Kali Jaga diururi Bu mulane kula ngenjang teng Kali Cupak Kidul ngaji mbeto wayang lah ya Kali Cupak Kidul mikir sing kula ngomong apa? Kali Cupak gitu. Tapi kan kecamatan ini Kali Bagor gitu. Nah, daerahnya Kali Bagor. Mereka napa ngering? Ngriki. Mau kepriwan sing kono saya. Ngono iya. Ya lah, mereka. Oh, berarti ngetan apa ngidul? Ngulon. Allah. Oke, mereka kemangkon mereka tonggo desa Kali Cupang daerahnya Kali Bagor. Berarti antar kabupaten nggih. Luar biasa. Muga-muga barokah. Nah, kula kepengin ngaten. Dalang sing ngerti hukum Islam mulane jejake Bandu Susmono dalang ya suluke apik ya monggo, sanggite apik monggo, disenengi masyarakat monggo, tapi ya syariate terjaga, Islam ya mantep, sing nyembah karo Gusti Allah. Mulane kula ngaten niku pengine kaya niku. Ndak masalah. Dalang wagu temu dalang kok dalang ulinuha jenenge wis wagu apa meneng wayangane tambah wagu ning ora masalah kula mung niate seneng karo Mbah Sunan Kali Jaga dadi ya dalang sing seneng wayang ngururi budaya tapi tetap misi visinya adalah ngelantari tekane agama Islam Allahumma luar bi orang mampu pitung dina 14 dina orang 14 dina selikur dina orang selikur dina sedurunge balik. Wondane wis balik misalnya Mas Zaki atau Mbak Yuliantika. Yuliantika wis gede, mpun ageng dewasa, tapi nun sewu umpamane jaman ali dereng tiga kepripun Mas wis nikah plus akikah boleh. Ibu misalnya Mas anak kula ngenjang nikah tapi cilike urung dikekah. Terus pripun? Lah ngenjang acarane sekalian mawon nikah plus kekah. Boleh apa enggak? Boleh Mas ya boleh. Tapi saran saya raus cukup nganggo kekak nyembeliwan selamatan saja. Rosa nganggo acara ditumpak najarit potong rambut. Rosa nganggo sing kaya gue. Rosa ngundang hasil istiqomah perlu nenopo sholawatan. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Bayine jenggoten. Nggih, niku nek wis gedhe kaplak terus nganggo acara diputer-puter. Nganten niku nggih, cukup niku saja. Karena apa? Satu, nyembelih hewan akikah. Nomor 2,
Nopo? Motong rambut. Motong rambut. Nomor 3 jenengi bocah aran sing apik. Ini di umur 7 hari. Lah nek kurang mampu ya cukup sudah cukup jenengi saja karo potong rambut perkara ke kamangke nek kira-kira sampun mampu. Pira weduse jeng Nabi Dawud diteruskan Imam Syafi'i wedus nggo anak lanang weduse anak wadon weduse siji tapi aja kaget mangga ada perbedaan mazhab Imam Hanafi niku membolehkan anak lanang weduse siji, anak wadon siji. Tapi kita teng kemangkon sampun ngagem mazhab Syafi'i, anak lanang weduse loro, anak wadon weduse setunggal weduse siji. Jadi umpamane nek nang kemangkon dung benda wonten tiyang nikah anak lanang kekahane mung wedhus siji tok, berarti siji. Alasannya mung loro. Alasan yang pertama adalah condong kepada mazhab Hanafi, Imam Hanafi. Nomor 2 ngirit. Napa? Ngirit. Ngaten niku. Kenapa? Kenapa ada perbedaan seperti itu? Ngaten intine keka apa? Inti akikah yang pertama adalah rasa syukure wong tua diparingi momongan. Ora kabeh wong niku kepengin duwe anak dadi duwe anak duwe ora 10 tahun 15 tahun daya-daya kepengin duwe bocah kepengin duwe anak nganti ngadopsi dilakoni nganti kepengin mancing tegese mancing maring anak yatim mancing maring anak piatu ngene nggo panjenengan anak ben bojo kundang meteng kan kaya niku akhirnya ngadopsi bocah kang pondok ya yatim mung daya-daya kepengin duwe anak nganti program bayi maring Singapura maring ngendi peng Korea napa perlune program bayi tabung sing paling cilik tabung gas bayi tabung sing atusan juta nika Bu mung daya-daya kepengin duwe bocah mung daya-daya kepengin duwe anak lah kita alhamdulillah ibu-ibu subur mbak-mbak subur dibalengi sarung tok meteng ya wis meteng. Dia dikebutna sarung ya, dilala sarung anak. Ya, nggih. Ana sing ngentum barang ya. Nggih lho, mlendung 9 bulan jenengan. Nggih niku saking makmur suburen jenengan ya Allah, gawe dadi 4 tahun anake 3. Luar biasa saking subur makmur niki disyukuri. Satu adalah wong keka adalah rasa syukure wong tua diparingi momongan. Nomor 2 inti dari keka adalah memisahkan karakter hewan sifat kewan dari anak-anak kulon jenengan. Karakter hewan iku napa? Ora mikir. Karakter hewan iku napa? Ora duwe isin. Karakter hewan iku napa? Ora berakal. Lah kita dadi wong sing mikir, dadi wong sing berakal, sing bisa bedakna, duwe isin, punya malu, ki ora pantes, ki pantes, ki ora pantes, ki pantes, membedakan hal itu. Hewan ora duwe, wedhus ora duwe, sapi ora duwe sing kaya kuwe, walaupun gagah kaya jaran. Jaran kan gagah, kacamataan, sabukan, sepatuan ora katokan. Ya ora masalah mereka ni jaran orang duwe agama. Lah kita duwe agama. Karena duwe agama ya mereka ni berakal. Karena berakal mulane duwe agama. Karena duwe agama mulane duwe isin, nutup aurat. Nggih mbak-mbak nika. Ya Allah ngerti sawang-sawang musim-musim malam tahun baru pada mari alun-alun ya Allah sing ngarane kathok-kathok adine tinggo. Klambi adine tinggo. Ya kathok anake malah ya. Masyaallah numpak motor waduh metatak kaya niki kathok mung semene ya sidane SMS silit methek setitik niku sembarangan padha nggih mulane niki nggih alon-alon hukum dan hukum perkara Islam perkara agama mulane niki ana hukum nadar ana hukum napa niki Mas Zaki kali Mbak Yuliantika ngaten niki bisane halal gara-gara apa sih? Gara-gara apa sih? Gara-gara omong. Qabiltu nikaha wa tazwijaha bil maril madhkur halan. Disekseni ana waline, ana saksi loro sing adil, ana ijab, ana qabul. Mulane mazaki sampean niku luar biasa menghalalkan barang haram. Sing mone haram dikapak-kapakna siki malah dadi ladang ganjaran jenengan lantaran bebojoan modale omong. Modale omong saya terima nikahnya A binti B mas kawin seperangkat alat sholat sarung cap gajah duduk
Sab gajah ngadeg, sab gajah meriang dibayar utang. Sah, sah. Sekalipun maharnya hutang, nikahnya tetap sah. Jadi nopo bisane seorang laki-laki kemudian ngelakonin yang namanya ijab kabul sah gara-gara apa? Gara-gara omong. Gara-gara lesan. Saking wong lanang niku digugu omongan karo Gusti Allah, nganti barang halal dadi haram pun gara-gara omong. Mulane Mas Zaki sampai menghalalkan barang haram, menghalalkan barang haram gara-gara omong. Kobil tuh ane ijab kabul. Jangan lupa wong lanang bisa mengharamkan bojone dewek digauli hukumnya haram dengan waktu tertentu apabila wong lanang lakoni telung perkara. Gara-gara omong. Ini bukan tindak kekerasan tapi kekerasan berbicara. Siji wong lanang aja gampang dolanan tembung. Cerai, pedot, pegat, talak. Wong lanang aja dolanan tembung, cerai, pedot, pegat, talak. Nek wong wadon ngucap pedot, cerai, talak, pegat ping 1000 dalam sehari ora mandi. Kenapa wong wadon nek omongnya landep perkara megat sing lanang gara-gara mung omong niku bisa jadi nopo, niku bisa jadi sekemangkon mungkin akeh randa anyaran. Sebabnya apa? Wong wadon ketika ngambek mutung marah sudah kehabisan kata-kata, wis bingung arep ngomong apa kira ngomong sing lanang. Pol-pole adalah jaluk pedot, jaluk cerai. Ngomel wis ya Allah siang malam pidato nang ngarepe sing lanang. Pidato nang ngarepe sing lanang ngomel maring sing lanang, sudah kehabisan stok kata-kata. Pol-pol adalah Mas nyong capek sudah kita aku cerai aja Mas. Kita cerai aku jijik Mas, aku jijik. Kita cerai aja. Terus dhewek pegat. Pol-pol kaya niku sing diomongna. Lah wong nggih. Kula memperhatikan nang sinetron Ikatan Cinta. Loh, apa yang kita lihat pelajaran, apa yang kita dengar pelajaran. Umpamane Bu, wong wadon. Naik wong lanang, hati-hati. Guyon ya dadi hukum. Serius apa maning? Wong lanang aja gampang dolanan cerai. Pedot, pegat, talak dikuku temenan. Mergane apa? Dek, kowe dadi bojoku ya gara-gara lambeku. Kobil tuh. Saya terima nikahnya. Siki gue tak pegat ya gara-gara lambeku juga. Gue tak pedot, kita cerai. Talak siji, talak loro, talak telu. Sudah rampung. Ya, talak tilu. Coba. Wong wadon dolanan talak ora mandi. Wong lanang sepisan bae landep. Hati-hati mulane. Nomor 1 wong lanang ora kena dolanan talak. Omongnya dewek. Orang bayar mung gara ngomong, tapi resikonya gede. Bojone dewek bisa haram digauli gara-gara omongnya dewek. Nomor 2, wong lanang aja gampang dolanan ila. Ila itu nopo sumpah serapah maring sing wadon. Ora kena nyupatani sing wadon. Ora aja gampang nyupatani. Misalnya sing wadon dicak ngibadah malam Jumat. Dek, ayolah Dek. Ayolah. Mola Mas. Ora lah. Nyong kesel. Umpamane yang kesel maksudnya ngapa ge maksudnya ngapa ge padang guyon apa ge maksudnya malam Jumat kan yasinan tahlilan maca al-kahfi ya lah iya nggih nah misale sing lanang mutung marang sing wadon ora nurut karo omongane sing lanang Dek kowe wis gawe mangkel atinipun Kakang lah kowe wis gawe mangkel karo atinipun Kakang. Lah dalah. Kowe wis pancen gawe gelatinipun Kakang, kowe mangkel atinipun Kakang. Pun Kakang siang malam pontang panting sikil nggo sira-sira nggo sikil. Mung daya-daya nguripi kok dina-dina belanja dina-dina nanging. Nanging apa kang kelakon apa kang dumadi Dek nyatanke barang tekjak ngibadah ora gelem demi Allah Dek ora bakal tak sentuh. Entak dung. Nah ini gue.
anu gonge urung lunas soalnya. Keri bisa. Lah, kaya niku ketika wong lanang sumpah maring sing wadon, Allah memberikan waktu 4 bulan. Lebih dari 4 bulan isi kesuan, urung baikan, niku caranya cuma 2. 1, ceraikan istrinya. Atau berpuasa 3 hari berturut-turut. Mak napa Bu? Bayar kafaroh. Nomor 3, wong lanang ora kena dihar. Dihar itu apa Bu? Dihar mazaki. Dihar adalah madak-madak na awake sing wadon karo awake mahram. Ibune, adine, bekayune, bibine, ponakan. Mertua itu mahram. Mahram mazaki. Orang yang haram dinikah. Dek, teneng gegermu kayak gegere ibu ya, ora kena. Dek, tanganmu kayak tangannya ibu ya, ora kena. Dek, watak kayak watak. Batukmu, ayo batukmu ya, batukmu kayak baduk kayak ibu ya dek, karena mungkin kangen karo ibu, kemudian ngomong kayak niku ndak boleh. Kue ngapa sih tadine guruku lah ngendika kowe ngilangi syahwat. Ketika seorang bojo dipadak-padak karo mahram yang tidak boleh dinikah, itu ngurangi syahwat, bahkan bisa naudzubillah ngilangi syahwat maring sing wadon. Kenapa? Kepengen anak pinter, cerdas, cantikan, nyantrelan, cerdas. Niku wong lanang garap sing wadon kudu sing sinyale kuat, aja nganti orang duwe syahwat. Mulane anak tuku sate wedhus sembarang dilakoni gara-gara kowe, Pak. Sate wedhus ndok bebek bangsane kuwe, Pak. Nggih, tambah sinyal. Iku wong wadon digarepko nang sing lanang nang sing suami kok seminggu ping loro. Aduh, ora dadi. Mas Zaki sedina ping 4. Sedina ping 4 ke maksudnya maca Quran. Ya, bar subuh maca Quran, bar duhur maca Quran, bar ngasar maca, engko bar maghrib yang deres tekan ngisa berarti sedina ping. Ibune ping pire, Bu? Niku ngilangi syahwat. Mulane ngati-ati hukumane berat wong nek senange dihar niku sing wadon ora kena disentuh kecuali bayar kafaroh nopo puasa 2 wulan berturut-turut. Mulane abot, ngomongnya gampang. Ngomongnya enteng, ngomong apa bayare sih kare ngomong tapi dadi abot. Ya karena tadi Mbak siapa mau? Yuli bisa jadi bojone Mas Zaki ya gara-gara omong. Nganti ngelakoni anak ila, anak dihar, anak talak ya gara-gara omong. Mulane wong lanang ora kena gampang dolanan omong sing 3 perkara. Talak, cerai pedet pegat. Nomor 2 ila sumpah serapat nyupatani sing wadon atas nama Allah. Nomor 3 adalah ora kena madak-madak na awake bojone dewek karo wong sing ora kena dinikah nang tiyang tersebut mahram ibu, adi, bekayu, bibi dan ponakan dan sebagainya sing minangka mahram. Mahram itu orang yang haram dinikah. Lah nek muhrim orang yang melakukan ihram itu muhrim. Haji ihram jenenge orang yang namanya muhrim. Nek mahram orang yang haram dinikah. Lah nek bukan mahram orang yang boleh dinikah. Mulane kula nyenggol masyarakat Kemangkon nyongkon ora duwe hubungan mahram dengan orang-orang gedung benda, maka siapa saja sing kula senggol teng mriki niku bisa dadi bojone. Kenapa? Hukumnya adalah bukan mahram. Nyenggol jenengan nyong batal wudu. Nyenggol biunge kula ora batal wudu. Nyenggol adine bekayune kula ora batal wudu. Nyenggol sama maning. Nah, nyenggol ninine wudu. Kenapa? Bukan mahram. Mahram. Bukan mahram artinya ajnabiyah, orang lain boleh dinikah. Kan ngaten? Bukan mahram. Nek mahram haram dinikah. Nek bukan mahram boleh dinikah. Nek muhrim orang yang melakukan ihram. Lah nek bukan muhrim ya berarti bukan orang yang ihram. Kadang-kadang kalau mbaknya diperaki, kalian mas, bukan muhrim. Muhrim itu orang yang melakukan ihram. Dan sing dimaksud mbaknya niku maksudnya bukan mahram. Karena bukan mahram berarti nyenggol niku batal. Karena batal berarti boleh dinikah. Termasuk apabila Mas Zaki arep ngadopsi anak. Contoh, hukum nang Kemangkon kayak gini. Contoh nih kayak gini.
Ana tembung kata-kata sing kudune diilangi. Wis kaya anake dewek iki. Anak iki ya barang. Wis men lah, wis kaya anake dewek. Wis kaya anake contoh. Mas Zaki nang Kemangkon. Ngarah bocah maos. Misale anake gula misale umpamane. Anake gula tak jenenge sapa ya? Wilona. Wilona Wartiem. Wilona. Anake gula umpamane niki contoh, anak wadon, anak niki contoh. Nah, anake gula atau ponakan gula ya atau siapa lah terserah. Digawalah maring dung benda oleh Mas Zaki. Kang Ulin, pimen Mas. Ke bocah gue kayong imut umure pira 4 tahun, 5 tahun. Ya. Ngeneh tak gawe maring dung benda. Wong bojoku urung duwe anak ngene nggo mancing bojoku mencepet duwe anak. Yang ana digawa, gawalah tung gawa maring Kemangkon. Kan digedhekna nang Mas Zaki. Hubungan dengan Mas Zaki kan bukan siapa-siapa. Anake utuh, ponakane utuh, tidak ada hubungan darah, tidak ada hubungan keluarga. Orang lain mutlak wong liya. Siapa mau? Wilona. Wilona ya. Wilona gawalah mandung benda. Untuk gedekna 7 tahun, 8 tahun, 9 tahun, 10 tekan 21 tahun dadi ayune. Cantik. Mas Zaki selama perjalanan sewise si Wilona balik nyenggol kulit ketemu kulit batal wudu. Walaupun anak tembung lawis kaya anaknya dewek, ndak bisa. Walaupun sekaya anaknya dewek, iya perkara apa? Kasih sayangnya, oke. Perkara ngopenine, oke. Perkara cintane, oke. Perkara tresnane, monggo. Perkara njaluk apa dituruti kaya anaknya dewek, monggo. Tapi hukum tetaplah hukum. Nyenggol kulit Wilona Mas Zaki tetap batal wudu. Siji, nomor 2, tembung anaknya dewek iki ora bisa dadi hukum. Maksudnya mengko Wilona bojo kudu ngolet rama kandunge. Ora bisa Mas Zaki dadi wali. Kenapa? Anak rama kandunge sing luwih berhak kok. Atawa mbae kang jalur bapak, atawa pak gede kang jalur bapak, atawa paman kang jalur bapak. Kan ngaten nggih? Atawa anak kang jalur bapak dadi waline. Masih sama satu teradangan bapak itu, monggo. Tapi Mas Zaki ndak bisa. Walaupun anak tembung wis kaya anake. Nomor 3. Mas Zaki senang karo Wilona dibojo ora apa-apa. Eman-eman. Apa ora apa-apa? Ora apa-apa. Karena tidak ada hubungan apa-apa. Hukum tetap hukum. Karena dari awal Mas Zaki ngangkat Wilona, niatnya udah apa-apa. Niatnya adalah sodakoh. Hubungan darah ndak ada. Hubungan keluarga ndak ada. Ya sudah tetap jatuhnya hukumnya adalah bukan mahram. Sampai kapanpun tetap bukan mahram. Bukan mahram. Mulanya karena bukan mahram nyenggol kulit Wilona Mas Zaki batal wudu. Karena batal wudu misalnya niki kepengin dibojo-bojo dewek ora apa-apa. Kecuali ngangkat ponakannya dewek. Misalnya Mas Zaki ngedekna ponakan baru boleh. Hukumnya adalah ya mahram. Ponakan dewek kan anaknya dewek. Anaknya adi, anaknya kakang. Berarti kan anaknya dewek kan nyatan. Tapi kalau bukan mahram, satu, kudu jelas. Ki anaknya siapa? Wilona binti siapa? Wilona binti siapa? Binti siapa? Binti siapa dan binti siapa? Kudu jelas. Aja nganti jenengan ngangkat anak orang ngerti ke anak-anaknya siapa. Kemudian bocah mengko kerja nang Jakarta. Pacaran karo wong lanang, jebule bareng dirut-turut wong lanang iku malah kakange dewek. Kenapa? Itu terjadi gara-gara kehilangan silsilah. Kehilangan silsilah, kehilangan keluarga. Nyong seneng karo kae jebriwe. Malah jebule dirut-turut malah anu ponakane dewek, malah lilike dewek atau keluarga yang memang mahram. Itu terjadi gara-gara apa? Ngangkat anak nganti kelalen karo wong tua kandunge, kelalen karo keluarga kandunge, mung modal wis kaya anake. Begitu. Aya anake dewek sayange monggo. Kayak anaknya dewek apa-apa dituruti, iya. Kayak anaknya dewek perkara cinta nih, membahagiakan anak tersebut, monggo. Tapi hukum tetaplah
hukum tetaplah tidak bisa diganggu. Nggih Bu nggih. Nomor 4. Allah itu pernah membatalkan Kanjeng Nabi Muhammad nalikane Muhammad punya anak angkat. Namanya Zaid. Zaid itu anak kandungnya Harisah. Sinten? Anaknya namanya bapaknya jenenge Harisah. Tapi anak angkat niku diangkat oleh Kanjeng Nabi Muhammad dari anaknya Kanjeng Rasul. Wong ngerti nih Zaid bin Muhammad, Zaid bin Muhammad, Zaid bin Muhammad. Allah membatalkan hal itu, membatalkan hukumnya. Perkara sayangnya monggo, perkara cintane monggo, perkara apa-apa dituruti nang wong tua angkat monggo, tapi sing dibatalkan adalah hukumnya. Hukum nopo bine niku sing dadi masalah. Ndak boleh Zaid bin Muhammad, ndak boleh kudu maring rama kandunge Zaid bin Harisah. Ya kayak mau. Ora bisa nang kemangun dikatakan Wilona binti Zaki, ndak boleh. Kudu diismatkan maring rama kandunge. Siapa misalnya Ulin apa siapa? Wilona Ulin binti Ulin. Mbah, sehat Mbah? Mangestu. Ya Allah. Nggih, niku nggih. Niku nomor 4, nomor 5 adalah wong niate sodako. Wong kadung cinta karo anak angkat. Biasanya apa-apa dituruti. Pak, yang jaluk motor Pak. Senenge wong tua anaknya jaluk motor. Tukukna motor 40 juta. Seneng banget. Sekupi bu sekupe. Terserah. Sing larang nih Kak. Tumbasaken motor bruk 40 juta. Mas Zaki dari awal niatnya sodako. Nun sewu. 40 juta ini jenengan sodako maring bocah siji. Tung, sedangkan nek ngirit setengah harga bae wis 20 juta motor apik banget. 20 juta apik motor 20 juta. Sing 20 juta kuwi mau kena nggo nyantune yatim wong sedesa. Kena nggo nyangoni yatim sedesa, kena nggo sunatan gawe sunatan masal, bisa rata segrumbul, bisa rata sempor. Lagi mung 40 juta mung ngopeni bocah siji sing notabene udu anake Dek. Nomor 5 ngangkat anak rawan sombong. Rawan, yang orang ngomong kabeh sombong mboten, rawan sombong. Maksudnya kepriwe? Kebanyakan. Maksudnya kepriwe? Ngangkat anak sing ngangkat kan biasanya ekonominya lebih tinggi. Kan kayak ini kebiasaan iki, ngangkat anak sing ngangkat biasanya ekonominya lebih tinggi. Lah, misalnya nawau Wilona anaknya mung terima tukang bebek. Mazaki anak put nopo wong direktur. Wilona akan lebih bangga nyeritakan bapak sing dadi direktur daripada sing ramane asli tukang bebek. Bapakku direktur, mobilnya papa tapi langka rodane. Cerita-cerita kan kayak niku. Lebih bangga Pak. Berarti nopo ngangkat anak rawan kesombongan apabila yang diangkat adalah orang lain. Mulane nopo? Oke lan jenengan ngadopsi anak monggo, tapi kudu ditulis kowe anake sapa De, ini bapakmu, ini ponakanmu, ini kakangmu, ini ibumu, ini bekayumu, ini mbahmu. Kudu jelas. Dadi ngangkat anak monggo, tapi jangan sampai anak tersebut kehilangan keluarga kandungnya. Jangan kehilangan wong tua kandungnya. Kayak nanti tadi ada percampuran nasab, ada percampuran nasab. Oh jebule barang gede pacaran nang Jakarta nang Bandung, ketemu nang kerjaan malah jebule bojo karo kakang dewek, malah jebule pacaran karo lili dewek, malah pacaran karo ponakane dewek karena orang ngerti perkara silai sapa anake sapa. Mulane penting mengko sing mumet malah kiai ini mengarepe. Oh malah jebule karo seneng ki wala anake dewek jebule dan niku dadi masalah di masa yang akan datang. Nggih kita seneng angkat anak seneng mbah suke sing dadi perkara sing dadi masalah mengko bocah ya kudu bojo, keluargane kudu kepriwe, kudu ngerti. Mulane hal yang seperti ini kadang-kadang nang masyarakat sok gampang terjadi. Tapi ya marilah kita alon-alon ngaji perkara hukum alon-alon kersanipun kula jenengan dadi wong sing seneng seni, wong sing seneng agama, wong ngaji disenengi karo Kanjeng Nabi. Kita ndongorin untuk keluarga Mas Zaki Fankihul Nizar kali Mbak Yuliantika Putri binti Bapak Sutiman. Mugi-mugi keluarga ini barokah, anak-anak ingkang soleh-solehah. Mas Zaki Mbak Yuli, barakallahu laka wa baraka alika wa jama bainakum fi khair, sakinah mawaddah wa rahmah barakah. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Niki sing pundi, Pak? Sing leres tulisane sing pundi? Sing niki nggih. Niki pikantuk karto yatra 4 juta untuk pembangunan dereng-dereng bangun Masjid Ar-Rahman kebanggaan 4 juta blondo nggih. 4 juta blondo. Semoga-moga ndang blondo cepet dadi. Barang dadi aja mung dadi tok dimakmurkan. Peresmiannya yang undang nyong maning ora apa-apa. Santai bae santai. Ya gampang lah. Urusan buri gampang. Mantak padul karo Pak Sutiman kira-kira ya. Iki bae wis gampil. Wis muga-muga mulia masyarakat Sempor, beja selamat barokah ngaji. Amin ya Allah sareng. Amin. Ya Rabbal Alamin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafina wa dhahrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana minas shalihin. Rabbana hab lana minas shalihin. Rabbana hab lana minas shalihin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil afali wal fatwa taqaddil nabiyyi jamil وتدار نبي من جميع شهيد وترفع نبي عند الدرجة وتبلغ نبي صلاغيات من جميع حيث في آياته وابد الممات إنك على كل شيء قدير اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا وعافية لجسدنا وبركة برزقنا وزيادة بعلمنا وتوبة قبل المدين ورحمة عند المدين ومغفرة بعد المدين اللهم هون علينا في سكرات الموت ونجاة من النار والعذاب عند الحساب التحيات المباركة الصلوات الطيبات لله السلام عليك يا نبي رحمة الله وبركاته Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma kitra-kitri suki sapi, suki pari. Allahumma kitra-kitri suki bebek, suki meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang, bisa ngeliwat. Allahumma ubat-ubat masyarakat kebanggaan, masyarakat Sempor, dung benda umumipun wonten mangkon Purbalingga tansah masyarakat pun pinaringono selamat iman Islami, selamat akidah, selamat jasade, selamat rohanine, selamat keluargane, selamat zuriyahe, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah barokah, ingkang saleh kelawan saleh istiqomah ibadah sama ibadah. Saya ing dalam kesainan, ing dalam bagusan Gusti Allah kang murah parang ana kalepatan dipun lebur paring kemuliaan jati, kemuliaan ingkang dunya lawan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wa sallam wa baraka wa sallam wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Walhamdulillahi rabbil kelapatan kulit panapuntan katuran hasil istiqomah lan sedaya warga masyarakat kebanggaan masyarakat Sempor sekukupan wonten dung benda nggih semoga-moga beja mulih selamat dunya akhirat. Allahumma lapat kula pangapunten nggih nggih tanpa sutiman lapat kula pangapunten daya keluarga besaripun selamat berbahagia dunya lan akhirat. Lapat kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.